Ceblok bagian apa masalahnya? Karo Ki Ageng le aku. Oh. Paham sampean raine dengan anda kumpul ning lapangan ya. Dari kian singaran leak ni. Ya geng leak ku. Bener. Mangsa warua. Puja zaman kian karo kakang kun makonurai. Lawi senda. Sing dadi masalah? Sing dadi masalah masa anak. Anak. Iya. Anak kesira. Ponakane tika kakang. Nimas Ayu Lelea. Nimas Ayu Lelea ka. Iya. Dikawin nang ponakane magede ada. Turun sing sambeng. Bagus urang. Akhirnya orang tanggung jawab, Kang. Siapa sing ditanggung jawab? Ya bagus urang. Ning garwane ku ning anake kula ku, Kang. Bling empani. Ya. Bahkan lantarane ku bisane tekawinaken sote magede ada ku melu bujuk. Iya. Bareng ki orang tanggung jawab magede ada. Hari siram Mas Uli. Masalah kula, masalah ora saling pengertian. Sing maksude anak acara ngarotan sebagai penanggung jawab. Kita tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para bodyguard beli jumpai beru. Ning siapa? Ya aku, ning dia bang lele aku. Tujuannya kita saling pengertian supaya saling mengenyam rasa. Sekalipun duit ini hasil pungutan sing rakyat, tapi setitik orang jumpai malah ngomong belenak. Bakal saya pengen baru jatah bulat dingin ya konon. Kurang ajar konon. Enak blenak singar remen duluran selalu bebarengan rayi. Yang di kakang singar tepi rayi. Tulung kakang ulane wis. Iya. Mampu kang. Kakang percaya rayi. Iya. Kakang melas karo sira rayi. Ah kang. Di singaran kakang lele. Isun. Ternyata gawe kaget isap mandorat. Jagat petang dan alibungan ternyata muncul wong kang aneh. Nah. Aja manis sampean waya. Isu dia dikenal kalau menusakin. Siapa sejatinya sampean? Menusa sing aneh. Apa dia ngepek kita sing aneh? Koblok ini wong. Termasuk manusia purba gini pak. Siapa sampean? Mas Duki. Anak hubungan apa kelawan Ki Mas Tara, lawan Ki Mas Uli? Pendawa lima lamun sirakudu weruh. Oh, tiga saudara sampean. Lima pendawa lima. Oh, berarti akeh baturan akeh sedulure. Bener. Mas Duki, Mas Tara, Mas Uli, yeah. Mas Min, Mas Li. Anak lima sinten nih. Kini sejarah tua kini. Kayak konon. Dekade sira hadir di hadapan insun star tiba-tiba. Harap mendi tujuan sampean. Harapan mendi. Iya. Nyandak beban danira. Harap tercampur sama persoalan kian. Bena kesedulur tua. Harap rasa bila patilan bela sungkawa. Iya. Apa ustaz perhitungan untung lawan rugi deh sampean. Sampai sira meneng ning leya isun dikit Mas Duki sing meneng leya. Atau sombong sampean kaya Mas Duki. Wilayah leya ada isun sing berkuasa. Bocah mampu kencur durung ruwa apa-apa sira. Lajan isun mampu kencur pantang bagi bumi leya dia etak-etak imong liat. Sira wis ngelalara atine Mas Tara lawan Mas Uli. Lamun sira bener-bener dari jegere wong leya. Hei, manten jegere wong leya ya, Mas Duki. Ki Mas Duki iya. Nama sampean. Aja tepak dada rasa bangga. Isun sebagai agang leya. Rasa tertinggu kalau ucapan sampean. Lamun bener sampean atan dang lantu mandang. Tutu wong setir kang bakal menghadapi Ki Ageng Lelea sing bakal nanggung resiko kelawan sampean. Kesempatan kin Ki Ageng Lelea ya. Iya. Sapa sing pinunjul rakyat lihat pada nyaksiakan kabeh tumandangan ing percaturan Mas Duki karo Ki Ageng Lelea. Apa pengen sampean Ki Mas Duki? Apa sing mau digelar karo sira Ki Ageng Lelea? Acara sampiong. Acara sampiong. Iya. Sampiong maning karo sira. Sampiong maning. Iya. Siapkan penjalin. Wah, cukup penjalin. Awas kang hati-hati kula beli mampu kang. Beli wani sirarai. Beli wani. Hakang Mas Duki sing ngadepi rai. Moga-moga dilindungi kang keselamatan sampean. Iya rai. Iya. Ki Mas Duki. Anggota karo anggota. Iya. Pimpinan karo pimpinan. Yen sampean masih timbul penasaran demi membela sedulur-sedulur sampean.
lepakin sing bakal obrol pati pegang nyawa. Kita buktiakan ring kandang sampiong karo sirak ya geng lele. Oh iya. Siapkan penjarinya wak. Awas wak. Maju terus pantang mundur. Si maju makin maju. Lalu dirada. Hebat. Sing maju tantune dada, sing mundur tantune kikir, bengkingin sampah lari. Urusannya kakang dolanan kembali. Sapa sing dari golenge ya? Kawitan gawe lantaran durung mati sukmane wis kewalesan. Dapat tani leleran, akonana sabar nerima. Awas! Gasas! Dasar, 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 wah, Nah, para nembang, ada sih wong asal apa si kendaranya, dang asing kayak apa ketengar bangsa burung, nyandang, wong peperangan siapa bodoh siapa pinter demi membela ni kebenaran mampanan siap siap kanon tali wakon diwasa ni kelakon calon jawab pemelitan wong sisi kang korambatan iya kang lele ya iya ke mas duke masih penasaran sira sumpah batin ke kang lele sebagai pribumi sebagai tuan rumah pantang kalah kalau tamu aja nganggup penjalin sampionge mas apa pengen sampean cabut pusaka nira ambil pusaka pusaka demi membela kebenaran genten hitik ya geng lele ya patut jadi gambaran sira ya iya geng lele ya kok kemasuki ada pikir siapa sing bakal pinonjol maskar menyan kuning jawa kendo berapa isin wirang asing dilakoni jar yang pasan sing guri bukatan penasaran banyu wong bener pasti ketengar wong asala pasti ketengar siap dimasuki bener pasti ketengar iya wong pecit pasti terbuka wong salah pasti ketara hebat temen ya bener kawan bener pancing bongkar nasa paninggungnya nih gawelan baingan ya ada dia ke tembir ke mas Duki ya gini duduk sembarangan nih bener tapi bagi kegeng lari ya mandi kepalang basah bener cing terus tanggung gak ya tidak ada pikir game astugi yang bener sambil mampu genten gitik apa kepengen sampean tameng ada-ada sirah kiakan lele ya iya maju sirah sing pelupilang hati-hati sing waspada si waspada rona-rona ah, aduh, baik, hei, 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 hei,
ya beli jarega dasar emang dikebugi karena Mas Kulia. Pengecut lah, kurang ajar, hebat Kang sampean luar biasa. Singarane seduluran rayi ya, pegot kluning gajah aja pegot wong meduluran. Najan salah sira sedulurnya Kakang, sira adine Kakang tak bela mang sawurunga. Sampean berjuang membela sedulur nontang munggayai, selesaikan persoalan kelawan Mang Gede Ada sesuai kelawan penjarupan Kang Mastar. Urus sira biniran ing umah ya. Iya, Kakang Mas Duki sing bakal ngoncok ini Mang Gede Ada. Hati-hati Kang. Iya. Mastara, pula Kang. Kabeh ya, Mas Min, Mas Uli, Mas Uli balik ning umah ya. Matur kesuwun Kang. Belas kengelan ya. Nggih. Teka ngruduk ning umah Mang Gede Ada. Candak ya get ngele ya. Yang duduk podali ya Rai. Ayo kencangi Mas Duki. Ayo Rai kencangi ya. Mata negara ini telah buka orang jaringan kenapa panik jaringan kenang sayang jaringan kenang emane witanas pinggir segaran orang kena pisang diliari saya lawa sampean sok kebelarang saya lawa sampean sok kebelarang orang kena disabarin orang kena pisan itu nuti orang kena disabarin tumpah komplek jenki gue abdi alim itu bohong raja tate jadi kuring raja tate raja tate maca di kering pusing ning pikiran rasa ewet ning panggal ana enak kurang enak nyi Gede Ada dari panitia ngarot taning leleyan singarane wong ngemban kewajiban ngemban tugas tentunya ya enak blenak kudu bertanggung jawab. Sedangkan kaya dini sing dadi laki Kang Mas Ki Ageng Lelean simbar mata negara ni telah bukan gelingan kena sayangi sing tekan delaken kongkon gejeki duit hasil pupukan tapi jarang balik ning omah rasa khawatir risun kuning pikiran tapi sing arane pikiran blesa kapameningi sing dadi laki rasane ora pantes tapi batine sun bli bisa dipungkiri soale ning bengi kiyen nyi Gede Ada bli bisa turu blenak bae ning pikirane bayangane mana-mana pikiran sing ora karuan lan aku ning badan-badan anu sadinane badan alus masa dienane terus ora kaya biasane Kang Mas Ki Ageng Lele ya biasane bakal jam 12 wis balik ning omah iki sampe wis arep jam 3 kurang sedidik lah
teka-tekane. Ora kaya biasane mangkat mendi sampean ku Kang Mas. Ya memang sih lagi acara sibuk ning Lele ya. Tapi ku masa iya jagat bengi masih sibuk bae sampean. Aja-ajaan apa-apa sampean ing dedalan. Naleni sing lebak parane Banyuwang bener pasti ketangan. Wah salah pati ketangan. Sebab singarane wong garwa ku singarane nyawa jare pintere wong ngomong. Senenge laki tentune isunnya melu seneng sing dadi istri. Blenak yang laki tentune isunnya melu ngrasa katen. Ya Allah, Gusti apa setek ulap-ulapi bae ta ya Kang Mas Ki Ageng Leaku. Soale bagianan wis dadi Ki Ageng ga sing ngarane penyakit darah tinggi sok kadang-kadang kambuh. Kuatire ku ribut karo pemuda-pemuda sing pada rese. Alon alon tali waton bagian alon sing penting asal kelakon. Sing penting asal kelakon. Bagian dua laki rada doso gak kita khawatir bae melang bae digawa kawin maning ning laki. Melang bae digawa selingkuhan ning laki. Enaknya metek ulap-ulapi ah. Bukat mampir ning wong wadon sing bayet. Masih ana sing melek beli waya mene. Ya panjak soten melekku. Bapak ibu tuan rumah maya wis lali dengan waya meneku. Kanggo ngormati Mama Haji Kosim, Mimi Haji Ropiah. Kanggo ngormati bapak ibu tuan rumah. Kanggo ngormati Kang Capan Nok Epa sing duwe Nok Ceri bagian beli marak-marak ke dihormati sing duwe manggungan. Ayu nang laki kawin maning diputer kanggo Mama Haji Kosim sarang Mimi Haji Ropiah sedulur dewa. Wong sing paling eman Mama Haji Kosim Mimi Haji Ropiah. Kanggo Mama Enok Ceri minangka Nok Epa dewe sarang bos capane keding. Mimi putri mani, koran Mimi
sobut ning rapi bokat walat nine putri saya yen wis kenang setruk aja sesambat nine putri man nine putri paingan wong lanang sering dandan rapi lengawangian alasane arep nonton pengajian mimine putri wong benda mimine putri matur kesuwun kanggo mimine putri masih kanggo mama Haji Kosi mimi Haji Robiah wong sing paling sayang Jam layu sudah dia geng lelea. Hari wong awak lagi belenak kuyai. Ketekan tamu pada gawa, surit pada gawa pentungan war njobrak sapa sampean. Sira singarane magede ada. Iya, kita. Rabine Ki Ageng Lele ya. Iya, arepan apa sih? Ana beli Ki Ageng Leleane. Langka. Aja sobut sira ki. Tekar getin dewek bamar beli ngandel. Wis kok. Gedeh rayi. Terus mana digeleti? Lah dikit. Masale dhewe laki tukang gulet-guletan dadi kaya kono kan wong jobrak. Ning longan-longan rayi ini pedaringan. Ning parane galaka kan. Ning paha. Iya. Bukatan nyusup ning pedaringan rayi. Lah langka kang, langka maning, langka. Kuneku lagi ning kita nek rombongan curut tepan nyusup ning pedaringan. Ana bleh.
Yung beli-beliannya ke yung rabi ini pasti disusupakan, Kang. Utang apa? Lakene kita nih sampean. Ya beli-beli utang duit, beli utang pari, beli. Ana masalah apa? Lah. Hah? Iyen wong sing lokat duwe masalah mungkiri iki, Kang. Kin wong-wong blok kedinginan iki. Wis ajane ndogakne Kakang surat duwe masalah karo besan ngomong dewek. Kulo gak bisa pan beli apa? Kulo ngadepi petang muni tak abengi gawa-gawa pedungan ku. Enang. Si anu, si Nurjain. Is. Lalen, Mas Tara. Ya sapa sih belum ning Mas Tara pasen besan beli beruk mah. Arep apa sih ran arep apa? Lah, beli kelingan bengen ya. Iku dibuang iku nunding-nunding aku tak arep mokeran. Dugal kita ki. Jeneng dugal apa ku nek? Ai, dugal apa? Ai. Beli kelingan bengen. Ra, Mas Tara. Terimanen kunku ponakan kita bagus urang aja melang koba lamun wis dadi siji tepe sambutan apa buktine sampai wis nganaki bisane tekawinaken karo bagus urang anak kita gara-gara Rika. Aja nepok nani nyi gede ada anaknya sampean ya gelem ta beli tekawinaken karo bagus urang ku demen ta beli ya kita ne beli setuju mau nema. Ya bisa tuh soten bapaknya ruang anaknya gelem sampai di anakku nempok kakaknya aku ini gede ada bela diri beli Kang aja meni mana raini aku cak belajar dihadapi idi enang kaji Mas Tara aja kaji turun kaji kita mah rongok kaken singarane wong rumah tangga kunang urusane wong enom wong tua aja melu-melu enak belenak wong nom sing lakoni sekalipun enak belenak wong nom sing lakoni sebenernya meningkono sih gak bisa dulu lagi sih gak di sedulur lagi disumbang orang dibantu idi kuman setelah kawin pur ketipur ai singawit kandungan oleh telur ditinggal pur ai konon ai jadi sirana pengen dipai sumbangan ini gede ada ya duduk kita siapa? Kalesan bocan nom daraya durung wayai urusan sirake kini Mas Tara ya aduh balbe mesti pengen dipai sumbangan kayak lagi masjid durung wayahe urusan karo magede ada sirake kene tak delengaken nek Mas Tara Mas Tara kubukatan pengen weruh wong kene ya asline wong leaku ku delengen tandang wadon-wadon enggak pukatan beli percaya delengen ya ya ku nek beli tandang kenang apa umah-umah kita panggonan-panggonan kita sampean-sampean kabin jobrak bene masalahe apa masalah rumah tangga diperbesar kita non cobmene dudu masalah rumah tangga masalah apa mani? Urusan kalau laki dira singanan kiageng lelea wis mpugi adine kita wis gawe onar ning sejroning lelea ah laki ini kita nih gawe onar apa? Gawe ribut kok laki kita nih sedari panitia dek justru kuen ngejak bulet karo kita masalah ya apa ngejak bulet kok? Sing dadi masalah urusan adi isun bela sedulur wow ya berkomplot berarti bakal kaya kurun masa masalah karwadi sampeannya melu-melu karwadinya sampeannya masalah apa? Sing dadi masalah tentang upeti upeti? Iya bapak rasa nyigede ada pelisok upai upeti ku singaran upeti keamanan jatah kanggo bocanem kudu anak singaran keributan tetep bocanem mengko tanggung jawabe siapa sih adine sampeannya? Ya aku Mas Tara karo Mas Uli, Mas Lim karo Mas Min. Oh Mas Uli. Mas Uli. Rombongan berandalan sing brik yang menggawe. Yakin ku. Tokaken lah kendirane permene. Wong tua sing brik ngerti nggo bener ku yakin. Adi sing salah, bak mengkon mak kudu adine sampean sing bajak ning laki kita kaya-kaya mah. Wis tokaken lah kendirane gagen marmet temet meneh. Beli metu sirah si tak cacak-cacak di kini mah gede ada ya ilah ilah gabuk kor pilaran gue kak ini tinggalin hei sirah gara pendebuk garo apa kor pilaran mangsa laraha mangsa laraha mangsa laraha delengan beku isine Mas Tara Mas Uli apa sirah kora isin arep main kroyok karo wong wadon nyi gede ada bagian wadon nggak ada pisiran lorok nang beli beti nembe
weruh magede ada yen sira turun sambeng turun bagus warida bagus narem dul-dulurida tapi Mas Duki beli bakal sirap ngadepi sira. Eh Duki, wong wani karena kebenaran ini gede ada ngerasa bibir masalah karo sira, tapi kenapa sira gawe masalah kelawannya gede ada bonggan sira nyusupa kena kini radewe maning-maning nyusupa kena harus digelagalah karo lakini kita kok ya disusupakan yang sira paling gak kini ayo ini kita kena sekini wong lanangku gila ke maning kini duduk ning pedaringan duduk ning longan ini nanti kang karena ini kopek gini ayo ayo tua-tua gak kulit serongok biar kada nih gak sirak kula menendajak bulan kita kayak masa menang aiku beli menang maka dia ada apa? Sedulungnya mata ini laki nira Mas Duki bakal balik sing panggungan nira jadi silahkan pengajak apa? Pengajak apa? Silahkan pengajak apa? Iya nama kalah tenaganya sembarangan dulu-dulu kita wong wadon ngancil-ngancil beli bentina nang rai nira ku hadir serba wanita sotong kena minuman berandalan si Rama buktinya wong salah dieloni ya dinira sing berandal dieloni ayo bro kerja apa? Ayo bro wis kakang tuh yari kaya kenen mau percuma kita kungutak-kutak mengumpah wis percuma ini ketuk agak sore apa aduh tender tukarannya karo wong wadon nggih ya lamun gulet mang semenanga apa cara siapa mang semenanga yen cang dicoba yuk apa ngajak gulet tameng dadah sira mas dadah kami ngedadah sira oke dadahnya kita masa ngaram layu mundur kurang ajar sira begini sebelah sombong-sombong temen urut ning alam dunya. Dikakung lumpruk. Mas Tara. Wis sira kalah bae wis pagen. Bro, besan narpen gulet karo kita, Bro. Besan maju, Bro. Beli. Ah. Beli. Ayo, Bro, maju besan. Beli. Bisa kalian. Ya. Ayo diperagatakan. Crokokin. Wis aja dudak-dudak bae. Iya. Ajak nek-nek bokong iki. Ah. Duelmu apa kini magede ada? Mulane laki kita menurut besote ning kitaku. Kalah kenang kitaku. Ajian pamungkas Mas Duki yening gunung hancur ning lautan asat. Tapi ning awak ira beli mempan-mempan acan kini. Kalesan turun sambeng. Rongok kenang. Singarane ilmu saktia sing kaya ngapa tapi bakal nganggo emosi mangsa mempana. Magede ada. Apa? Njaluk ampunan karo megede ada. Ampun. Sedulur Mas Duki, Mas Tara, Mas Uli, Mas Min, Mas Lim, ampunan karo megede ada. Temenan sira njaluk ampunanku. Bakal mbantu ning kesulitane megede ada sing penting aku weni sun murid karo megede ada. Blarep maning-maning bajak ning wong leak. Ampun megede ada. Blarep maning-maning njaluki duit ning wong leak. Beli bakal megede ada. Rongoklah Mas Duki, Mas Tara. Bakal sira bener-bener njaluk ampunan ning gede ada ana persyaratan. Apa syaratnya kudu mbayar upeti mah gede ada? Ora pengen kita mbesok njaluk upeti ku. Bukatan kebo sekandang mah gede ada. Ora wis digeweknya gede ada mah. Hari ku napa sing dadi syaratnya mah gede ada? Mangkat ning wilayah Gabus. Ana apa ning Gabus ngurung? Peperangan. Perang. Ya, bantu para wong bak kebagusan. Ada rayik diampuni kesalahane kongkon bantu para bagusan perang ning gabus ya rayik yakin mayat sing penting mah amper di aku bae lalu termasuk bantu mantu nira wis ning kana mantu nira go ana bagus urang jeneng gabus eh wong lagi sengit ngomong ya. Maning buruk sengit ning mantu bleh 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 bleh
Ya wis magede ada perang karo wong londo bantu bagusan isun rela sing penting kula akun sebagai murid di magede ada. Ya wis aku murid tapi sing nurut bakal dadi muridnya kita mah nurut magede ada sudah pada banget nih gabus buruk beli kebutuhan tumpakan. Aduh oh setelah sirok jadi pesan aja macem-macem ini gede ada. Beli bukatan beli semene singaran mah gede ada eling dening turun sambeng rayi. Ya wis kakang ayu aja kesuwen tuh bagaimana makan kasih kelindang-kelindang baik jaluk sambeng apa jaluk kongkos jaluk sambeng ya, ora wis buruk suek cangkeme kok gak jaluk kongkos semono bega kurang pun. Assalamualaikum Pak Gede Ada. Waalaikumsalam. Setan. Ana mene golak kene kita kana sing lak ketang jawab be manusa. Merat mendi kana? Crongo kana lakine kita. Gone hari pantes pantes teman katone larak lirik matane sapa baik arane bi rewana liren dingin bi iya ya nang pegel nang pegel silat-silat iya nang ngono nang ana wiwitan sawo nang ngau sing teliti lan ati ati kudu sikile padha mlebu bi la ilaha illallah nang sirah mane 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 wong seduluran ora tega ning larane senang ge 6 taun umure wis gedhe latira mabli ketemu-temu ya nang dia gila-gila temu nasib ya bi wis bisa karo ibu ibu sekarang kiri gambar waktu ana wong tawan tangis rayi iya rupanya karo anak kan. Welan pisan kaya kaca kang mas senajan ragane nang melas temen aja lokat jaluk jajannya nang rupane karo anak kono kakang mengko ditakoni rayi ya takon ana aja gawe penasaran kakang bagus kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Melas temen sampean ya mungkin sampean karo anak apa wandan tua semono sampean masih nganaki ya ya kan coba usapen maneh ke banyu matane ya isun ki sing mau blegedak blegedeg ning kene ya sampean dilawani tawan tangis karo anake sampean. Aduh sinten sih sampeanku takon ning isun nggih isun bagus rangin ya. Oh bagus rangin nyikrapyak kune nyikrapyak kula nyikrapyak hari sampean siapa arane kula bibi siwen kinki anake sampean apa siapa sanes ya bukan saking peplayon ya playon akibat peperangan srehning wong Jawa pada waktu kiniki ya
lagi gelar ayuda kelakuan wong-wong Belanda. Sampean nyasingaken diri apa? Aduh, lagi jari dayak mah lagi sengsara kini Gusti. Sengsara ya mestine memang rakyat ya pada umumnya ning dermayu lagi dilanda kesengsaraan akibat ya ulah lan kiprai wong-wong Belanda sing sengaja ngadu domba ning wong Jawa. Sanes koten kula anak kesampaian gini kin gitu dudu anak kula sampean sabarane kula bibi siwen siwen nakari kin wis dipai aran kuniku kin ki durung dipai aran durung dipai aran semono gedene semono gede nih ki durung sunat durung dipai aran kin ki dudu bisane sampean menang ning sor wiwitan sawo ki sing mau sing wis suwe apa durung tau gasro kula kadu panas teklok dadi ngap sunang dingin ngaup ning sor wiwitan ya kun wiwitan sawo semono gedene ku ya mungkin ki wiwitan sawo asale sing di sampean di kula ku asale sing lea bisa meneng ning gabus lantarane priwen kula ku dari dewek madusir nang majikan kula asale monaku kula karo wong telu. Jadi sampean duwe majikan? Nggih. Karo majikane sampean diusir sing panggonan. Leres. Karikin apane sampean? Kiki temrasuk majikan kula, kin. Anake majikan sampean. Anake majikan kula. Sapa mboke wong tuane bocah kiye? Sapa majikane sampeane, Bi? Nyimas Ayu Lelea. Nyimas Ayu Lelea. Nyimas Ayu Lelea. Lakine Nyi Lelea sapa? Lakine Ki Bagus Urang. Bagus Urang. La ilaha illallah. Rayi, nyatane dudu wong sejen ya. Ari sebenere lamun nyikrapyak sampean disiwen kuduk weru ya. Ya termasuk putune Sun Bakasan mengkonon ya. Lho, putune sampean. Ya kari Bagus Urang iku keponakan Ingsun ya. Sapa nang arane nang? Durung duwe aran. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kulane ku bliwani arep ngarani kaya Kanjeng ibune ya bliwani ngarani ku. Kok jeng ngenteni bapane kin ki pengen ketemu karo bapane kini. Ramane ya Cung ya. Kakak, Ki Bagus Ramin, priwe namun sampean bae wakil ngupai aran. Yakinkah kaya dene Ki Bagus Urang kan ya. Lagi dari pahlawan ya. Kanggo memberantas manusia sing dadi angkaraning jagat ning bumi Jawa. Lagi. Ya termasuk wong Belanda lagi perang bapakne bocakin ki sebenere. Lagi perang karo para kebagusan ya termasuk Isun Bagus Rangin pada lagi maju perang sebenere. Wis ora eling-eling ning anak kana. Sabar jek ini Pi. Ki Bagus Rangin jekin ki cu. Bapak Dek nang ya. Bapak Dek. Bagus Rangin ya. Ki Pi. Aduh bapak. Ya. Ya nang. Ramane masih urip pak. Alhamdulillah ya. Bapakmu masih urip ya. Masih ginanjar ke Wulujengan ya. Mengko sira bakal ketemu kelawan bapak Nira. Dadi durung duwe aran kene. Dereng. Berarti mangkat sing leyak wis lawas ya. Wis 6 taun umur dhewe wis 6 taun. Wis semene bongsore gedhe dawa ya. Nah sekin mengkenen ya. Sreneng kaya dene Ki Bagus Urang ya. Ya termasuk ponakan Isun ya. Bapane Kajung ya lagi maju perang. Nah, dibalikun sreneng kaya dene Bisiwen lawan Kajung ki lawas menang sore wiwitan sawo ya. Sawo lamun beli keberatan ya. Sementara kian Kajung bakal diarani ya. Ning Isun ya. Rupane Kacunge siap. Ning Pan Eyang bagen Blecung nrima pisiran. Bagen. Mangga Bapak Dek. Sakseni ning Bisiwen ya. Mangga. Kari Kacung iki priwen-priwen turun kebagusan ya. Sing lagi maju perang ning medan laga. Menenge lawas ning Sora Sawuk ya. Mulane Kacung ya tek arani ning Bagus Rangin Bisiwen ya. Tek arani Bagus Sawo. Rupane nrima Kacunge. Dadi namane kula Bagus Sawo. Bagus Sawo. Aran sira Bagus. Arane senang.
arane Bima. Bagus sawo senangin rima jangan rima Daus, alhamdulillah rima berpur nah karikun si digawa-gawa dimban-bani sampean apa kan Bi? Aduh kulaku diusirku digawani wayang karo pale palene kulaku pegel gawa-gawane tak taro ning sorjoar palene ya termasuk gawane bapane bagus sawo ya di bagus urang ya ditaruh ning sohibitan joar sohibitan joar ya. Sakseni bisiwen ya hitung-hitung kanggo dongengan ning anak putu ya balene bagus urang sing digawa-gawa nang sampean saking pegele sampean ditaro ning sohibitan joar ya nah ning lebakun balene ki bagus urang benjang ya lamun dadi blok atawa desa tek arani desa atawa blok joar ya. Sakseni ya Bibi Siwen. Ari wayang apa gini? Wayang Gatot Kaca. Gatot Kaca. Ini merupakan lambang keperwiraan ya. Lambang keperkasaan Ki Bagus Urang ya. Nah, benjang ya. Gatot Kaca kien ya, perwujudan ing jamaning pewayangan ya, jung gecekan ajung ya. Benjang ya. Kacung bagus sawo lamun artine dipercaya ning masyarakat sekitare dadi kubu ya ning kono sing pertama sira bakal sing dadi pemimpin jeng ya nggih Pak ya mengko wayang kiyen taruhana ning balai desa ya sebagai lambang kejayaan keperkasaan yang Ki Bagus Urang dipajang ya nggih nggih Pak tapi mengko besuk ning kono ya bakal ana telu wayang tersebut ya napa-napa nih ya siji ya Gatot Kaca nggih nomor loro antara Suyudana kelawan Banawati ya nggih pengen wur bedare Suyudana Banawati ya pengen ya nanggap maning nanggap bae ya waktu nulis mepet ya iya pripun ya, perjuangan ya, masih dawa nah ning kono ya tangi wiwitan sawo ya dulu pragat bisiwen ya mangga mangga wiwitan sawo mau benjang lamun ning rameng jawan dadi petilasan ya bakal tek arani petilasan buyut sawo ko sakseni ya bisiwen buyut sawo ya sekian mungkinen kacung pengen ketemu kelawan ramang banget pengen ketemu pade siapa sing bakal nyambung watang kang putung ya lamun dudu sira bagus sawo ayo bebarengan mangkat ya ayo bi bebela kelawan wong tua daraki bagus urang memberantas manusia sing dadi angkaran jagat termasuk wong-wong Belanda sing sejane ngadu domba ing masyarakat Jawa tepat ini pemerintahan dalam terbaik ayo bi besiwan hati-hati Nela pacul pacul bu, nari golok golok kila, nela pacul pacul. Nari golok golok kilang nema-nema nyomas male emane wong sedulunan ora tega ora bakal tega nilarane ora tega selawasen ora tega saumure senajan ragane angka aduh sih kadang-kadang seperti kegugu dewek ler kegugu mikir apa sih pin yang dilengahkan tingkah lakonnya sih ya iya sih kadrana tabuan kaya kenin baik ketiget baik
biaya lumayan pe. Sirane ketiket kepengen joget. Ya lumayan 500 juta kan pe. Wanian ya. Pasang sirin joget 500 juta. Pur. Nasib dadi wong bodoh kaya ngene. Oh. Priyen sipe. Masa sirine beringat. Priyen sih. Karena sirine lagi sorene lah kaki kaulane Daud dikalungi. Kuno, bro. Alhamdulillah, Bapak Iman, ibu saya ini jepir ya ibu saya ini. Mimi ya putri minangkane wong gedewe. Pos kain sing paling sayang aja lali selawase. Aja lali, aja lali biasa umure wong benda. Aja lali masalah wase. Koding ngobrol ya pir. Kok ngobrol ya pir? Riben, riben. Sira ku lagi sore ku keduman. Ah ya keduman. Alah. Kin ki bapak tuan rumah kiler. Diucap. Kau siya ora udan, si maunya aku ya iya ngalungi wasampir karawak oler aa gini alhamdulillah gini ler aduh sampai tekan ini esuk maning ya jagate terang lagi kan maning kono kau bro bro rong dina rong bengi tim bergudan nyapet sara ya per iya gini alhamdulillah bapak tuak bapak tuak bapak tuak maning cerongok ini ngajak kan bapak tuan rumah aja bapak tuak tuan rumah kuno alhamdulillah iya ya pir berkat pandongane kabeh sekabeh sekeluarga ya akhirnya jagate diberkahi ning Allah Subhanahu wa taala ora udan ler ya didongaken ora didongakaken ningan ler karena sira sing dikalungi kita mau wis lagi sore didongakaken wis ya artine muga-muga sing akeh rezekine amin muga-muga tuku sawah maning amin lamun bisa munggah haji amin toli disehatakan jasmani lan rohani iya karena sing arane kesehatan iku penting ler sing arane sehat larang regane bagian wong sugi garis sakit-sakitan anak pira kini kabeh siji rara teluk balang akan yang ngarep teluk teluk ya koler mah cukup teluk iya teluk siji nah konon dibagi-bagi rara siji maning telu. Nah, kanggo tukang alat loro. Loro ya gemetaran. Masih ake abe anak 10 bungkus. Bro, ke loro, peralatan loro. Peralatanku. Oh, tukang pianone siji. Siji. Heeh. Kusirane sedeng sing papat. Papat. Ya iya rata-rata kita kada sing papatan. Oh, peralatan loro, tukang son siji. Wis. Wis. Ika tukang kendang yang jaluk siji je. Kabeh bae bocah. Wis kin mangkenen ler ya. Kita ning kene alhamdulillah mama tuan rumah wis selamat. Selamat. Ya, akhirnya jagate diparingi ning Allah Subhanahu wa taala terang. Ya. Kin kita kin ning kene sebenarnya lagi ngurusi patilasan ler. Patilasan. Patilasan. Goblenake wong goblok ya bener. Iya. Goblok ya koler, goblok ya samping. Karena pengennya beli sekolah. Oh. Ngurusi patilasan sing arane buyut cawo. Cawo. Ngerti beli sih buyut cawo? Ya. Kita ki anane neng gabus kan gelar. Gabus. Iya. Kuku buyut cawo kuku pertama neng gabus anane ku arane buyutku. Arane kuwune kuku cawo. Sawo, kuno pak bersekine parpli karo pasar gabus. Ya par, mulane ke setiap balai desa, ya ler ya. Setiap balai desa, langka sing ana wayange terkecuali ning gabus dewek ler. Oh, so Indramayu kilaka. Ya, wilayah Indramayu, balai desa sing ana wayange cuma ning gabus. Cuma kenangan-kenangan ya ber. Kanggo kenangan ning anak putu, supaya masyarakat diweruh bahwa ning gabus itu balai desane anak barwayange gambar gak kugu wayang ke wayang sejarah ya pria ya iya mengari kolor mau ngerti orang pria ya anunya makin mabir sumpah makolor pengen dolan deleng
ya oli ku nubi. Ya ora apa-apa. Ya wong kene manjingnya ku pengen ruje. Ora apa-apa bokatan pengen ru. Heeh. Bokat pengen weru. Iya. Deleng ning kanan ning gabus. Oh, bagus. Kan pertama ning gabus arane bagus sawo. Wonge bagus ya bener. Wonge bagus. Karena bengene lairane ning pinggir sawo. Idi. Mulane ga diarani kuwune kuwu bagus sawo. Karena wayang. Wayange perlambange anak. Ih, wayange kaya ireng blegedreg kana pir. Ireng blegedreg dakone satuan lutung. Eh wayange kaya ireng goblok. Wayang mau kuler bokatan pengen rukan sing diarani wayang gatel karsa. Gatel karsa. Eh, kudu wong gatel karsa goblok. Iya Mas Kana. Bak wayang sing ireng arane Gatot Kaca. Sing bisa mabur ka. Gatot Kaca. Ah itu tuh gatel karsa. Kok iku sing ireng geteng kok. Gatel karsa. Oh, iku Gatot Kaca ning arep. Oh iya. Iya, ler. Non. Mulane kin kanggo sejarah, kanggo pengeling ning anak putu supaya weruh bahwa balai desa ning gabus ana gambar wayang sing arane wayang Gatot Kaca. Kin mabokatan wong manggungan blok langgan beli percaya. Bokat penasaran. Iya, jales ora ado ora apa ya parek kari nunggang motor dideleng ana beli wayange. Kuwu pertama arane kuwu Bagus Sawo. Lamun ning jaman kin mah presiden pertama siapa yo? Presiden pertama. Dah sirap beli weru ta. Siapa yo? Soekarno. Iya, bagus. Barang berah dicerdas bocah. Ler, jagate wis mepet ler ya. Makane kuwi suke panggone ku ning desa Patimban. Patimban Trungtum. Trungtum pinggir laut maning ya angel maning masange. Aduh, ya wis lah. Kan mah pinggir laut ku kesenengan kok. Kin maya priweni ya pria kita kin maning wis jam hampir jam 3. Iya. Pengen ngormati tang esuk maya pria. Ya iya. Ya ayo dihormati pir ah. Iya nang. Kanggo ngormati mamat tuan rumah, ngormati mas kameramen, sing penting mas selamat ya pir. Iya, ditinggal selamat koler sini perjalanan selamat. Amin. Oh, iya nang kebakar benang sing gampang-gampang bayu. Ya kebakar. Kanggo mas kameramen. Kanggo mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Moga-moga sing akhir rezekine panjang umur ya panjang umure. Amin. Amin ya robbal alamin. Aja ketinggal kanggo nok wawas sing duwe ranjeng. Tukang ngetip situ. Ya mas kameramen. Rasane ngati perih ayak dikuliti waktu uru senok loroan rumah roh parno jare temen kita nyatane yen pendusta cinta aa setulus hati tapi dia Bunda Wulan Bono orang ketinggalan kan ke Bunda kece kering sing jenak demplon kanggo nok tati sing gue rasa kanggo nok lawas Bunda Wulan kanggo mas kameramen sing masih setia batur di dewarna oke aja ngerti gaken ayo aja ngedirakan payu mobil cinta saban wong lanang dasar wadon jalan si
kaya putri utawis ora suci. Kanggo bunda kece, bunda Wulan sing balong adem, Mama Aril. Jare bunda kece dengan kita nyatane nok lawas itu pendusta. Cinta aa setulus hati tapi pian senok ia nanti akhawin. Kanggo mimi tuan rumah orang ketinggalan, kanggo mama tuan rumah yang gede mas penganten orang yang penganten sing panjang jodohnya sing ake rezekine sing ake anaknya ya robbal alamin. Aja ngedirakan ayu, aja ngedirakan payu, ngobrol cinta saban wong lanang dasar wadon jalan. Putri mama Mia kita wis ora sudi. Kanggo mama Mia sing betayuan. Kebakar mama Mia rasa ngerti. Teri kaya di kulit. Weruh senok ibokan dodok barno rerangkulan. Ler nun kin pamitan karo mama tuan rumah karo mas kameramen gampang ketemu maning sejen waktu ayo bir balik yang ngalur tangidul itul ya su ayo bareng su.